Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken Nabi kula Mesa Zainjira saking SDN Jalan Tanjung. Kula badhe ngaturaken dongeng kanthi ira-iraan kura-kura lan kancane sing sombong. Sugeng bersani. Kura-kura lan kancane sing sombong. Ing sawijining dina ana sawijining kura-kura sing jenenge Puri. Puri gendra. Emune kali sing bening lan adem. Saben dina Puri seneng mangan godhong seger lan dolanan banyu sing gemericik. Ora atur saka kono ana manuk kakak ireng-ireng jenenge Bambang. Bambang iku pinter mabur. Saben esuk Bambang mabur ngubengi langit nganti dhuwur banget. Puri lan Bambang iku kanca apik. Nanging ana siji perkara sing ora apik saka Bambang. Bambang iku duweni sikap ingkang sombong banget. Hei Puri, kowe melang-melangan banget. Aku mau bermusik dulu, wis tekan gunung. Bambang ngomong ambek muter-muter ing dhuwur langit. Puri mung mesem. Ora nesu. Mau ngomong pelan. Ora apa-apa, Bang. Sing penting aku hati-hati lan ora kesandung pas mlaku. Saben dina Bambang saya sombong marang Puri. Akibate atine Puri lara. Bambang ora mikir perasaan Puri. Suwe-suwene Puri duweni rasa kesel karo tingkahe kancane mau. Sehingga dina Puri dheweke duweni kakarepan kanggo menehi pelajaran marang Bambang akibat sikape marang Puri. Bang, ayo kene lomba. Lomba? Lomba apa Puri? Lomba saka kene menyang jambu ing kono. Nanging kowe kudu nggawa jambu bali menyang kene. Ha! Kura-kura pengen lomba karo manuk. Ya wis ae wae. Ngrasa dheweke mesti menang. Dheweke mabur ngepati sayape nganti banter. Lah, Puri ngendi? Puri mau melaku alon-alon. Siji langkah, telu langkah, nganti ilang semak. Bambang tekan jambu luwih dhisik. Nanging ora nggawa. Dheweke malah mangan wae jambu sing abang lan legi. Nganti wareg banget. Enak tenan. Siti mane apa ngene? Legi banget kok iki. Ora krasa waktu wis suwe. Nalika eling, wong-wongan sing arep digawa menyang garis finish wis entek. Mung kari siji wong sing atos dan abot banget. Dheweke nyoba gawa nganggo cangkem. Nanging amarga abot, wong kuwi logor ning tengah dalan. Aduh, wah iki abot banget. Iya iki. Nalika Bambang bingung saka katon kuwi sing isih mlaku pelan. Langkahe tenang, ora kesusu, nanging mesti maju. Nalika Puri nemu wae jambu sing logor, Puri banjur terus mlaku sampai menyang garis finish. Mergo
Puri wis duwe bocamu dhewe. Ora suwe, Puri tekan garis wit-witan karo bocamu ing cangkange. Bang, isi kelesepan. Ngos-ngosan. Dorong tekan. Puri, aku kalah. Ternyata sing abang atlaten iso menang. Tapi mesem halus. Sing penting orang sombong bang. Kadang sing alam orang tansah ketinggalan. Bang isin lan janji orang bakal nyambung maneh. Barang sopo ae termasuk manyapuri. Soko dina kuwi, bang orang tau nyambung maneh. Lan luru-lurune dadi kanca akrab nganti saiki. Pesan morale saka cerita iki, ojo pisan-pisan dadi wong sing sombong utawa takabur. Senajan duweni keluwihan utawa kepinteran, wong ingkang melampa alon nanging sabar lan sregep anginipun kesah. Saged ati-ati hasil. Tinimbang wong ingkang rikat nanging kusah-kusah utawa sembrono. Bekasipun senajan rikat boten mesti kalah. Nanging ketepunan lan watak adab asor saged ndadekaken menang ingkang sejati. Matur sembah nuwun saking kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.